Sallu ala Nabi Muhammad. Sing sebelah kene kurang semangat. Sallu ala Nabi Muhammad. Pengen krungu suarane sing ngarep panggung. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, ini pasti ngene banget dhewe iki. Senadyan cacat netramu nanging ngerti batinmu, endi kucing endi asu. LSM opo partai, ormas opo mung RT, sing penting tumindake. Endi kucing endi
Amin.